Bukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe. Trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Bukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados titah. Titah sapa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, lah Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu masak ora? Sapa? Semar. Oh iya, ngertine aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng ajak Bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Wis kono, nek arep ngamuk-ngamuk, Bathara Guru kadoya. Nali, ora kecekel. Oh ya, Bathara Guru kok nganggo ketawang, nganggo sampah doya. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem kula. Ora ana kok udan kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Pukulun. Dengkulmu ana dhewe yang ana.